Kapan? Dingi. Iya. Nyebrang kene, Bro. Wis ndur bongkaran berarti jan yo. Wis kabeh. Sintak lek. Mau ngambil burung, guys. Hati-hati, Lek. Hati-hati. Kemarin aku pula yang tiba. Oh. Ngomong-ngomong hati-hati ning wong. Awake dhewe yang tiba. Kucing wis mateng. Kucing. Wis. Njaluk ya. Kula. Mbo sing sing putih ketoke meteng pisan ketoke. Ndi. Tanda-tanda. Ono wong lewat lho. Apa dhuwur ta? Siswane ndi? Cendhek iki. Eh. Aduh lek, urung rezeki. Nyapa mati? Dirubung temote. Mati. Modar. Lagu lho. Nah, modar. Wah, belum rezekinya teman-teman. Bisa nek wulune jale padalan. Wih. Ternyata burungnya mati. Kayak dipangan apa iki? Buktine induke iki. Ih, dengan. Kan wulu induke juga iki. Ih. Paling ulo. Iya kan? Iki wulu anake lah iki. Iki wulu anake iki. Oh iya. Wulu anake iki. Nah, tuan bes-besnya mas waya ya. Belum ada rezeki. Yalah, enggak apa-apa. Nih, tapi kayaknya tak serong dino enek kuwi ketoke. Iya. Mati ne. Lah iki opo iki, Lek? Kuwi kandang opo? Babi. Enek babi ne. Oke lah, kita turun lagi. Coba ngeta ya. Oh, mau naik lagi. Kita lihat, oke. Bersama Pak Satpam. Security Batam. Ketoke ulo paling kuwi. Tapi kok gak dipangan kabeh ya? Lah ulo. Baru kali ini saya kesini teman-teman. Lumayan melelahkan naik gunung demi mencari burung. Ini bukit apa ilek jenenge, Lek? Bukit Mangsang ya. Bukit Mangsang Permai, Pulau Batam, Tanjung Piayu. Cukup melelahkan. Wah, ternyata ada orang anak-anak akeh omah ta ning kono. Hah? Akeh omah ke? Lha kaya karo cilik-cilik. Dolan. Oh. Neng di? Ono. Apa trocok pisan? Bu, trocok mung putih lang. Antara loro kuwi lho. Biasane neng kene dek manggon. Oh, susuane cendek ta tak kira dhuwur. Iya. Tergantung. Nek dhuwur juga gelem dek. Lah ning kampung kan dhuwur-dhuwur kan. Inilah penampakan perumahan Piayu Kapling yang ada di Pulau Batam. Wah, kayak Bukit Kemuning. Nampak jelas. Wah, ada gusuran. Wah, ada kerja proyek di atas
proyek gak jelas. Oke, kita turun lagi. Ini turunnya nggak tahu lewatnya mana. Coba-coba dulu. Kak gelundung ya peneran aduh. Apa susuan gue? Limo iki mau. Sing wingi sing ning omah ke ya entuke kene. Iya, Pak. Wah, gak ono dalan. Jane iso ae lak gelem ya. Ini gatel kabeh. Ruwet kono lah. Kak. Ngeting kok ngeting-ngeting muncul. Katanya kalau ini enak anu nih, enak tunggalan aja. Iya. Iso. Hah? Burung rezeki. Manuknya mati. Mati sih. Weh. Turun. Aduh. Jalannya cukup terjang. Cukup terjal. Woi, turun, turun. Woi. Matine kuwi ta? Enek ya. Iya. Lah yo trocok ngono kuwi gelis beda karo anu. Manuk-manuk kicoi gedine cepet. Oi. Ana aku. Lagi pasti ketemu. Ini ada rezeki. Oh, cukup uang mesti ngono kaya aku. Heeh. Ini cukup uang. Eh, uang lagi ngukit cilik iki ya seneng. Satu we jinak mari ngono arepe tiga apa masteran iki enak. Oke teman-teman, sekian dulu video saya kali ini, semoga bermanfaat dan teman-teman suka. Jangan lupa like, comment, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.